Go, guys. Go. Yo. Yo yo yo. Medi. Diramene Medi. Masku, mamasku. Ayo, Mas Agung Prasetyo, Mas Anggoro, Mas Agung, Dek Adi, Bunda Sulastri, Bunda Anissa Ayu. Mas Agung, Mas Jenda. Nalikane kowe ninggalke aku, Bebas milih. brebes milih rasane ana batinku. Pengen mangan rasane Mas kaya Agung, Mas Jenda. ratusan. Ayo, dosa lo. Ngombe rasane mandeg ning gulu. Yo, Mas Jenda. Ayo. Bagus kembali jiwa ragaku. Ojo gawe bingung rasane pikirku. Godhong telo iso kena tak gotongan. Sing tak rasa
kula niku ampun minggir-minggir malah jenengan kudune malah nengah-nengah wis tak parani kok malah minggir-minggir. Nah, iki sarate kersane lancar meleh. Hake riyen no. Wis malah guyu to malahan aduh. Pak Tugiono. Nah, sik. Nah, dirogohke riyen. Napa kula rogoh? Kula itu saya sakit lho Pak nek ngrogoh iso. Nah. Jenengan badhe ngrogoh sinten kula? Oh mboten. Ini dipantau sama nyonya besar kok Mbak. Oh iya pasti dong. Aku ya dipantau kok. Oh matur nuwun Pak Mariono. Nggih berkah nggih. Matur suwun Bos. Matur nuwun. Mongko Kang Mas. Katresnanku. Alhamdulillah nggih. Niki bablaske Bu Win rondo desa. Khusus buat Mbak Purnama Kinanti. Aduh. Oh, iya. Yang ada di Malaysia. Halo Mbak Purnama. Halo Mbak. Menara Kembar. Halo. Salam sehat selalu buat Mbak Purnama Kinanti. Semoga lancar terus nggih, boten sakit, sehat selalu, gajinya makin naik. Amin. Mongko Kang Mas katresnanku
Lah iya lan jenengan niku pripun kula Pak? Terus kecantol. Lah kula til kok. Oh, jenengan senengane del. Aduh, iki wis kalah iki Mas iki. Gonta-ganti pasane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayu dhewe emane dadi rondo limo anake Chandra pesona Mas Agung, Mas Medi, Bu Sri, Bu Win, Pak Purnama Kinanti, Pak Dikiono, Mbak Asih Arema luar biasa. Yen bambrong katon mencara, yen basenut saya tambah patut. Rupa ora sepiro pranyata, tansah dadi kembang desa. Macaane kaya sengit lengkut lancet bathok nonong irung pancung rek maneh kandhak-kandhak kembang bakung monggo Pak Kecantil. kecantol jenengane klambine kena kawat ngono ki kecantil apa kecantol? Oh, kintil-kintil, Mas. Nggih. Dibacutke niki. Monggo, Pak. Pripun? Napa? Oh, gak aku ngono kuwi wedi aku. Aku ora ngerti, aku gak tau weruh kantul-kantul. Gonta-ganti pasane durung mesti yen dadi bojone ana desa ayu dhewe empati dadi rondo limo bojone. Oke ada. Mendem engko. Yo, asik cok. Oh, dan juga keluarga besar KBCF Bolo Coke yang masih ada di sini, monggo. Monggo Bobo Darno, tidak mriki Bobo. Aku lali ya Mas. Menika Pak sinten nggih? Pak sinten? Pak Katirin. Pak Ngatirin. Nguping-nguping. Iya, Pak Rin. Oh, Bapak. Nadyan aku bocah gunung.
Asik. Pak Ngatiren perlu diketahui. Nggih. Memang nyuwun nika nggih. Oh, put sinten niki? Ibu Niki- Oh, niku, niki ibu ibu. Nggih, niki Bunga Tiren. Nggih. Oh, bunga. Oh, nggih. Ibu, Bunda, ya Allah, cantiknya. Bunga, saya dapat manda dari Bapak, Bu. Iya. Mau buat pelicin. Iya. Kaget langsung. Boleh kalung, boleh anting, boleh cincin juga boleh, Bu. Mau apa? Maunya saya yang licin-licin. Mau. Ini udah nyanyi, Bu. Iya. Iya. Saya tarik napas dulu, Bu. Ini Bapak mau saya kursus nyanyi nggih, Bu nggih? Iya. Seminggu 4 kali. Nanti pasti sukses. Opo kowe ra kelingan Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungan gegojekan karo Iya, terima kasih, Mas.
situ. Jangan di belakang. Di belakang itu nggak enak. Yuk sini yuk, sini yuk. Ayo. Ayo yuk. Ayo Mas. Mas Ayo Mas. nggak mau. Mas, udahan ini, udah, ngono tok. Gak aku senengane main belakang, aku nek neng belakang ki sakit tok. Maksudnya? Aku nek jak neng mburi ki lho Mas. Maksudnya sakit. kesandung kabel tiba Iya, sakit. kan aku atit. Oh, Dede digerakkan atit lah ya. nanti sini. Dede atit. Sini. Mungkin Sini sayang. mungkin nunggu musik bunyi dulu. Masikin. Ya. Ayo. Ada kedekan. Aku kok rada-rada tapi tak apal lah. Iya. Ada kedekan. Ayo ya. Deg-degan nalikane aku krungu kabare. Kabar apa Mas? Aku ora klewo. Apa tekan ramu sedo Pak De Tugiono. Pak Tugiono, nggih. Lho iki sehat Pak De iki. Ya, Wah, luar ambiar biasa. ini. Teratapan Mas, ki gedene Mas, masalah. Ki Mas Agung Iya, kok ya. ngalah. Lah iki aku nek cowethak setengah dino ayo menciut aku ki golaan. Yayangnya Aduh. Mamah Lus. Oh gitu, nggih. Iya. Pak jenengan kok gede ngono to, Pak. Pasti, Masya ya, Allah. iya. Teratapan Asik deh. orang Iki Bu E. panggil kali jenengan. Tak kira Mas jenengan isih bujang, malah jebulane Mas jendak duduk anyar. Mas Agung. Matur Ayo kita ngopo tuku Mas ning kutha Semarang, lagi ketemu kok wis wani pegang-pegang. Malem minggu aduh wong ayo jo gawe ngatiku Banyak solo Mas, tuku selendang biru, ojo sembrono, nadyan enek janda Mas Adi, Mas Adi. deg-degan dek deg-degan dek Asik pinter nih ini. deg-degan hatiku deg-degan Iki pinter Gus. ora kira liramu wis pisahan ora kira dek aku gawe bener liramu wis pisahan Mas, Mas. Oh, tung gentak gentung. Yes. Lagune sinten niku? Oh, lagune sinten? Senes kok. Senes kok niki wau kok, Pak.
Oh senes kok. Iki sing duwe lagu kok malah anu kok. Lah, ya sakit hati, lagi patah hati sama aku. Teratapan mas, mas teratapan jatuh teratapan orang gila kepale kale jenengan isih bujang malah jebulane jenengan kudu
kuat? Masih kuat? Wah, ini luar biasa Pak Tugiono, kuat banget Mas iki. Ojo sebelang wong bagus, tresnaku iki bakal layu. Ora suwe aku bali iso sumanding ono ing sisihmu. Yo, Chandra Pesona, yo, Mas Meti. Kenapa Mas? Gak kuat? Capek? Gak kuat ya? Masuk. Iya, ya emang ngomong itu enak Pak, iya. Eno, ya Pak Tugiono masih kuat. Insya Allah, ini mau dilanjut lagi? Lanjut, Masya Allah masih kuat loh Mas. Iya, iya aku iki lagi iki Mas aku nemu iki, piyayi 60 ke atas kuat loh Mas iki. 40 ya Pak? Oh iya iya iya. 40 lebih 15. 40 lebih 15. Ojo sebelang wong bagus,
Ya. Mas melemah iki wisan Mas ya. Gantian no. Gantian. Nah, gelut mon Bu. Aja mung kompor tok no. Nah. Lah Mas Trina. Iki bose. Alhamdulillah matur nuwun. Aja sembelang wong bagus tresna dina ayu ora suwe aku bali iso sumanding ana ing sisihmu. Matur nuwun. Mas Adi. Suara Joget Indonesia. Wong bagus sing tak tresnake dina wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali wong sliramu pepuja ning ati. Sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumprok gawe lara. Siapa ini yang HE Mas Medi? HE Mas. Matur semenun. Mas Tulus mengke lanjut ke trisingan. Oke Mas, mangke. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa desa ati Chandra Besuk Budi
Sak pupuh tringsingan. Oh nggih tlingsingan Mas Medi cokek. Oh nggih Budhe nggih. Ning opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Gusti kula nyuwun Bala cokek mania sur Pulau Coke. Mas Subhan. Mas Medi Ati parani ngoyo-ngoyo. Jarine kowe mangkat lunga. Ati enteni ngoyo-ngoyo. Jarine kowe mangkat kono. Puput Kusmini. Warna-warna Pandawati. Najan turun ketamu dewe. Tupa-tupa sampuse. Mau urung semene wae. Balastri, Anisayu, Matur sembah nuwun. Agung Prasetyo, Bono Cokek. Ser. Bareng sampun kebahagiaan nyatane jelulung atine nganti wektu perpisahan anane wong padha tresnane. Matur sembah nuwun Budi. Ya
HM. kau wau wonten rondo kempling wonten ninggal katresnan wonten rondo kempling. Nggih. Siap, nggih. Ayo monggo Mas Medi angkat nih. Bareng sampun pepanggilan nyatane kok atine Wekal perpisahan nyatane mohon tresnane tinggal katresnan. Ayo Mbak Melani.
Masih bersama Chandra Pesona. Chandra Pesona, cerah foto Cijantung. Bunda Anissa, Bunda Selestari Jakarta monggo mriki joget yo. Asik yo. Monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa. Yo matake Tak suwun rindu lan wangi. Mugi-mugi Gusti ijabahi. Sok panggonmu bali.
Alhamdulillah.